kono jaga kembang desa kapan bisa keturunan momong putra urip bebarengan agane jangan rino wengi mung tansah kelingan kedanan hujan ibarate Salam pembuka saking konco-konco Sekar Gadung Indonesia dipimpin langsung Kilurah Minto Darsono saking tlatah Pakeserjo Rejo Tangan Tulungagung. Mugi-mugi kan di salam pembuka menika dadosa campining saya khususpun masyarakat Karanggondang Udanau sederetan mbak-mbak Paranggono yang cantik. Langsung saja kita panggil siapa dia. Jeng dia ngateko wong ayu Adi Kusuma Sekar Gadung Indonesia. Gopo gopo Kusuma. Malam. Mbak Dia cantik. Sugeng dalu Pak Kunti. Lah kok sing aku Pak Kunti. Oh, sama to Mas. Iya, Pak Kunti. Paleh aku bakal karo sampean. Kok Pak Kunti to pisan-pisan mbok Pak Giren. Lah. Oh iya Pak Giren, selamat malam. Sekali-kali Pak Supar, Bogem. Oh, Pak Supar Bogem dalam hadir. perjalanan. Insya Allah dalam perjalanan. Iki Iya. penontonnya luar biasa Pak Mbos, ora mek manusia-manusia ke nek lumba-lumba barang. Iya. Hei, pelembungan. Lembungan. Lah Iya. Cah ndi to, Kak? Ya iki penontonnya full sampai pertigaan wetan kono. Alhamdulillah. Alhamdulillah Tumplok sukses. blek teng Karanggondang. Iki hajate masyarakat Karanggondang Nggih. dipandegani panjenenganipun Bapak Lurah Rudi. Bapak Rudi, wilujeng dalu pundi piyantune? Oke lho, piantune Pak Rudi gowototno. Endi ta, Mas? Edi, wah. Lah sampeyan dite ngene, Mas. Iya, panjenengan Pak Rudi ya. Wilujeng dalu Bapak Tapi Rudi. jenius no, istimewa. Alhamdulillah. Iya. Satu tebang caos konjuk dumateng Prabowo Pini Sepuh, Aji Sepuh ingkang dat kinurmatan ya. Yo sugeng dalu dumateng Mbah Jito, Mbah Darmo iki saking Tulung Rejo
kandat yo rawuh. Yo, Sekar Gadung Indonesia. Dados Pak Pito. Gening menika cas kunjuk dumateng para bobo beni sepuh. Aji sepuh ingkang dan kinurmatan. Khususipun masyarakat Karang Gondang Undan Awu Kabupaten Blitar. Iya. Mbak Diah, Bos Pino iki yo mirsani. Iya, alhamdulillah. Nggih, sugeng dalu Bos Pino. Lelajeng dalu. Mugi-mugi ini perjalanan haji dados haji mabrur. Amin, Amin, ya rabbal amin ya rabbal alamin. alamin. Ugi ngaturaken sugeng dalu dumateng fan-fan Sekar Gadung Indonesia. Pasukan dari Kandat Kediri. Sugeng dalu wonten Tulungrejo, Mbah Cito, Mbah Darmo sugeng dalu. Pasukan Deyeng Pak Kunti, Pak Duro, Bogem Kediri, Bapak Supar, matur nuwun rawuhipun. Guru 35 Bapak Sapiti.
Nggih, matur sembah nuwun wong ayu Mbak Dia, Mbak Hani Kusuma. Satu tebang caos kunjuk dumateng para bapak bini sepuh, aji sepuh ingkang dan kinurmatan mugi-mugi kandhilakon menika dadosa jampining saya. Langsung saja kita panggil siapa dia? Lilis Karnali ngadeko wong ayu. Luki Najwa. Sekar Gadung Indonesia. Ayo no, obah ngomong ayu. Selamat malam Sugeng Dalu Mbak Lilis Karnali, Mbak Luki Najwa. Sugeng Dalu Mas Gembos. Iya. Sugeng Dalu Mas. Semangat ya no. Semangat. Semangat tenanan. Nyapo enek opo. Semangat. Tapi nggih pipis ndak loro to jare Mbak Lilis, Mbak Sulis. Ndak Mas, ndak lecet tok wisan. Bengi lecet to. Kok yo ngertakne teko kene nyapo lho. Lah nyapo kancane nyang ning nggih Ponorogo dhek ndak nyang dhewe. Ya kan lagi sakit. Lah iya jare Mbak Sulis, nggih pipis yo. Kena menen no kaya Kena mesin menan jahit. jarene Tok. kaya mesin jahit kuwi mau lho, Jen. Wah, dadi ngene ya. Ini Mas. Iya. Aku ki ndak kenek lho Mas digarap kasar ki Ora aku kenek halus. alus padha karo. Jadi yo dipadakne karo Mbak Lilis. Seorang Mbak Lilis Sindan yang paling alus sedunia. Iya. Kasar lek jobone jerone alus. Walus ya. Oke, iki juga satu tembang Bang Ayu, caos kunjuk dumateng Papi Pino yang ada di Solo Raya, sekarang di Surabaya, di pengusaha di Surabaya. Selamat malam. Jadi perjalanan haji didoakan menjadi haji yang mabrur ya. Sukses. Amin. Segala apapun. Amin, Amin. amin. Dan juga caos kunjuk dumateng Bapak Kades. Bapak Kades. Bapak Rudi. Sugeng Dalu Bapak. Puryono. Ya, Juga selamat sakparakatipun. malam Pak Kunti. Iya, lekas nyeser, ini lekas nyeser. Iya. Lah katanya kita itu harus gerapiak sama penggemar. Harus. Lah perlu yang nggawa jolo nama. Kok jalan ya apa? Geng rayu. Kowe kuwi. Enek cetul ya digawa cetul, enek water ya digawa water. Gerapiak dan gatel. Iya. Masane. Iya. Dan juga pasukan dari Mangges juga hadir. Oke, satu tebang caos kunjuk dumareng Big Boss kita, Big Boss Pino dan juga Bapak Kades panjenenganipun iki menika Bapak Rudi Uryono. Sekar Gadung Indonesia. Dados awito. Loh, jare Mbak Sulis, Mas gatel. Kukurin dong ngono jare Mbak Sulis. Lah kuwi lek sing kon ngukur gebas ya kedemenan. Sulis pimpinane. Mas Teh. Satu buah tembang request dari Papi Vino ya. Selamat malam Papi Pino. Ada Papi Pino. Lah, jaremu request. Selamat malam Bapak Kades Rudi. Pasukan dari Mangges Nganjar Kediri ada Pak Mulyani, Pak Surani, Saben wayaning serwangi mripati ora bisa pasukan dari Besuki Udanau Sugeng Dalu Mas. Ya, Bapak tansah kelingan sliramu wong bagus kang dadi bebujanku bingung rasane atiku arep sambang nanging karo sapa Karo aku. hanya tene ora kuwong rasake atiku sing soyo nelangso Mas Teleng tambahin dikit aja Mas Lup. pasukan dari Serengan Maron ada Pak Haji Sugeng Dalu Pak Haji.
Pasukan dari Ringenano, Mudanawu, selamat malam Ringenano. Dari Mantenan, Selimanan hadir, selamat malam. Karang Bunda. Waduh boge, oh enak boh. Kelingan selirang wong kakoskan dadi papucanku bingung rasane hatiku arep sembah nanging karo sapa nyatane ora ngrasake atiku tansaya nenangsa. Hey! Sekar Gadung Indonesia. Westa lali-lali malasan saya kelingan nganti tekan besok kapan kodu mandam marah bisa turu apa iki jenenge Ada Mbak Sekar Wangi dari Hong Kong. Selamat malam Mbak Sekar. Suara nasasan rapi solawo Pak Mulyono Malaysia. rasane atiku dan saya nelongso ora dolali rasane atiku rasa bisa Lilis Karnali. Enak ya penyanyinya nyenyang. Iya. Oke Mbak kamu Lilis. jangan gitu. Enggak popo. Engko Usum loh. kok jangan duet nganu tak tunggu balimu ya. Iya. Gondangi iki lho ya. Aku ora bakal gondali. Iya anakmu ngono Oh ya lagumu nok kok ngono ya enek MC nyanyi. Enek nyanyi Gondangi gondangi bari. Enek penyanyi ya nyanyi ngono. Ya oke, satu tembang ya ini tadi Saus Kunju dumateng Bapak Kades sak perangkat bun dan juga Big Boss kita Big Boss Vino yang ada di Surabaya, semoga terhibur dan terhibur. Oke, langsung saja kita panggil siapa dia. Cantiknya Sekar Gadung ya, manisnya Sekar Gadung, siapa dia? Langsingnya Sekar Gadung, jeng pipit ngateko wong ayu Roro Ayu Imas Sekar Gadung Indonesia. Selamat malam Sugeng Dalu Mbak Roro Ayu Imas. Sugeng Dalu Mas Gembos. Sugeng Dalu Mbak Yes, cantik. Sugeng Dalu, Pak Gembos. Iki fanmu ya Rawu. Nggih, Bapak kula nggih. Iya Pak Kirin, Mbah Nggih, Santo. Mbah Santo, Pak Kirin. Pak Surani. Pak Surani. Pak Kunti, Pak Kunti. Pak Kunti ya. Ugi ya Mbah Jito. Nggih. Mbah Jito ini ngefans banget karo awakmu nok. Mbah Jito. Tulung nggih. Rejo. Kali Mbah Sugeng Darmo. Dalu. Niki lho. Nggih, Iya. Sugeng Dalu. Ya, satu tembang wong ayu, caos kunjuk dumateng bapak-bapak panitia.
Oke. Ah. Lagu menika juga spesial untuk Papi Vino. Papi Terima Vino. kasih Iya. yang sudah dikasih untuk teman-teman semuanya. Semoga berkah. berkah, rezekinya semakin dilipat gandakan. Amin amin ya rabbal. Papi Pino ki wah henge dolar no. Tenan. Tapi wong dhek ya kecipratan lho. Ya mesti to no. Ya. Papi Pino ki wah henge dolar no. Watul lho triliunan sing ceblok. Iya, ini luar biasa. Satu teman cas kunjuk dumateng bapak-bapak panitia dan juga ibu-ibu PKK Karanggundang dan juga Mbak Cito dan juga Mbah Darmo Tulung Rejo. Sekar Gadung Indonesia dan tos pamito. Hey! Sekar Gadung Indonesia. Ada Mbak Sekarwangi yang di Hongkong. Selamat malam Mbak Sekar. Kalimantan Timur Mbah Jalal, Mbah Haji Jalal Sukundalu, Bapak Yani. Yang dari Tulungagung, selamat malam Tulungagung. Ada Mas Edi Kecis, Mbak Dwi aja, Ibu ya bakul punten, Tulung Agung. Kari seru riko tangisan, aku wedi jalanan. Sing jodoh sing bisa irian. Ada Pak Handoko, Blimbing Rejo Tangan Sukendalu Pak Handoko. Ada Pak Tambir Nganjuk, selamat malam Pak Tambir. Ponorogo, selamat malam Ponorogo. Terenggalek Sukendalu Terenggalek. Pak Sawiti, selamat malam. Saya suwe antar glodoke, abu warika nani. Apa tahan dirasakno. Pipi ya Mbak Ima.
Sugeng rawuh Pak Sumar. Wis ya wis hati pikir apa rasa manis kurang manis sampai wis ya wis hati pikir apa sing kuno kari manis kurang manis sampai gula wis ya wis hati pikir apa rasa saya suwe antar klujuke aku waliko nangis apa tahan dirasakno. Oke, terima kasih Mbak Imas dan juga Mbak Pipit satu tembang ya. Caos kunjuk dumateng bapak-bapak panitia, ibu-ibu PKK khususnya Karanggondang tercinta ya. Semoga terhibur dan terhibur. Oke, langsung saja kita panggil siapa dia? Jeng Sulis Maria Punjong Ngateko Wang Ayu Mita Sekar Gadung Indonesia. Selamat malam Sugeng Dalu Mbak Mita. Selamat malam. Selamat malam Sugeng Dalu Mbak Sulis. Malam. Mbak Punjong Sugeng Dalu. Selamat malam Sugeng Dalu Pak Guterres. Mbak aku. Lah wong meripatmu nyawang aku sing mau sapa Mbak Sulis. Mbak Sulis kero. Oh, amin. Ketarane ojo. Ojo. Jung Maria Punjung. Iki dirawuhi Bapak Kades sekecamatan Udanawu. Sugeng rawuh Bapak Kades. Sudah rawuh nggih Sampun rawuh sebagian Bapak sampun Kades, rawuh. Ibu Kades sampun rawuh Sugeng Dalu. Iki Karanggondange campur nanggap wayang bersih desa. Lagi Pak Kades, Pak Kades liyane lek rugi ya. Rugi Mas, rugi sapa? Awake dhewe. Ya, ramene kaya ngene. Dan ini tadi himbauan dari panitia, tolong Bapak Ibu penonton yang melihat dari samping panggung ya, kiri panggung, tolong duduk karena di belakang banyak bapak-bapak undangan dari Bapak Camat, dari Bapak Bupati juga rawuh. Tolong Pak Bu ya duduk. Yang di kiri panggung, di depan tamu undangan tolong. Oke, terima kasih Mbak Imas dan juga Mbak Pipit satu tembang ya. Caos kunjuk dumateng bapak-bapak panitia, ibu-ibu PKK khususnya Karanggondang tercinta ya. Semoga terhibur dan terhibur. Oke, langsung saja kita panggil siapa dia? Jeng Sulis Maria Punjong Ngateko Wang Ayu Mita Sekar Gadung Indonesia. Selamat malam Sugeng Dalu Mbak Mita. Selamat malam. Selamat malam Sugeng Dalu Mbak Sulis. Malam. Mbak Punjong Sugeng Dalu. Selamat malam Sugeng Dalu Pak Guterres.
Ndak aku. Lah wong mripatmu nyawang aku Heeh. sing mau sapa Mbak Sulis. Mbak Sulis kira. Oh, amin. Ketarane aja. Aja. Jung, mari aku Jung. Iki dirawuhi Bapak Kades sekecamatan Udanawu. Sugeng rawuh Bapak Kades. Sudah rawuh nggih, Sampun Sampun rawuh sebagian Bapak sampun Kades, rawuh. Ibu Kades sampun rawuh sugeng dalu. Iki karang gondange campur nanggap wayang bersih desa. Iya, Lagi Pak ini Kades, desa. Pak Kades liyane lek rugi ya. Rugi Mas, rugi sapa? Awake dhewe ya ramene kaya ngene dan ini tadi himbauan dari panitia tolong Bapak Ibu penonton yang melihat dari samping panggung ya kiri panggung tolong duduk karena di belakang banyak bapak-bapak undangan dari Bapak Camat dari Bapak Bupati juga rawuh tolong Pak Bu ya duduk yang di kiri panggung di depan tamu undangan tolong iya Engkang dikiri panggung duduk, Heeh. engkang tebe mriko wangsul mawon. aja iya iki fan-fane awake dhewe fan-fanmu akeh banget sing rawuh ya Ada Mas Giring, Heeh. ada Mas Santo Cangkring, Pak Kunti, Pak Kunti Mas Kunti, Papa ding Papa Kunti. Papa Kunti Ya. Pak Mulyani manggih ngancar Kediri Pak Surani ya rawuh sugeng dalu iya dalu semuanya. oke satu tembang buat sobat-sobat kaula muda ya dari konco-konco pemuda pemudi Karanggodang ya dicaosi tembang apa wong ayu buat sobat-sobatku semuanya Karanggodang tercinta Sekar Gadung Indonesia dados pamito. Kado spesial buat sobat-sobat kaula muda Karanggodang, pemuda pemudi Karanggodang. Selamat mendengarkan. Padang rasane ati kanandang sing liya hanyawa aku kowe lapor katresnan kang mas wong bagus tak jalo ojo seleh katresnan pancene tresno iku akeh pak coba karo tumeka nganti katresnan iki yen to aju sliramu ratia koni sedyan donya yo bisa nampa bakal tak cocok yen durung bisa ringkang kuasa Mas kowe sing tak sayang
Satu tebang tos kunjuk dumateng sobat-sobat kaula muda ya. Ini super khusus kado spesial dari Sekar Gadung. Pimpinan Lurah Minto Darsono, kado spesial buat konco-konco kaula muda, pemuda, pemudi Karanggundang tercinta, semoga terhibur dan terhibur. Oke, langsung saja kita panggil siapa dia? Lilis Karnali Ngatekono. Tadi sudah selamat malam kok diucapkan lagi. Ini himbauan dari bapak-bapak panitia, tolong yang di sebelah kiri panggung tolong semuanya duduk karena di belakangnya banyak bapak ibu tamu undangan dari Pak Camat, Pak Bupati, Sedaipun Rawu Pangge, tolong ya bapak ibu semuanya ya kompak Karanggundang wong ayu. Satu bang ini super khusus Bapak Kepala Desa, Ibu Kepala Desa sekecamatan Udanawu. Kamu dewe apa dikancani? Dewe no, mang belas kene suarane. Anak no kanye. Iya. Dan juga fans-fans Sekar Gadung Indonesia yang di Taiwan ya, ada Mbak Ana. Ya. Mbak Ana Purbaya? Bukan. Oh, Mbak Ana Sore Tengah ini. Ya, Mbak Ana yang di Taiwan dan juga ada Mbak Sekarwangi yang di Hong Kong, Pak Mulyono yang di Malaysia, yang dari Kalimantan juga live streaming, ada Pak Yani ya. Oke, satu bang ini super khusus buat Bapak Ibu Kepala Desa sekecamatan Udanawu Sekar Gadung. Tos pamito. Bawa sakal melalang-melalang bawa.
Iya. Lan pasti kita sadar mau ngapain. Neng tinggi namanya Serena. Saya kelingan awak-awak esang bocah ayu. Gak bisa cici hatiku. Sekar Gadung Indonesia Kilurah Minto Darsono Pang-pang serahin Pang-pang serahin Srengenge muncul Sunar sumambura Pang-pang wasrahino Pang-pang wasrahino Srengenge muncul Sunar semambura Sekar Gadung Indonesia Kilurah Minto Darsono Sekar Gadung Indonesia Gita Kusuma Wilakso Pang-pang wasrahino Pang-pang wasrahino Srengenge muncul Sunar sumambura Pang-pang wasrahino Pang-pang wasrahino Srengenge muncul Sunar sumambura Cici jomit Cici jomit Rame suara sehat
Indonesia Karang Kodang Jaya Abang Wastraino, Sendiri muncul, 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 sunat semburan. Abang Wastraino, Sendiri muncul, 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 sunat semburan. Cici cuit, cuit, cici cuit, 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 ame suara ceha-ceha. Reket gerak-gerak, reket gerak-gerak. Limbo aneh sumor, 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 aduh kepepepul. Reket gerak-gerak, reket gerak-gerak. Limbo aneh sumor, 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 aduh kepepepul. Sekere kepati, kepati, binga bakas kewarasan. Karang Kodang Udana Jaya Anakku nduk bocah setinik-tinik wong ayu nak. Iya yo iya.